tansah marapamoring susma senusmaya winah ya ing asepi senempan talang ing kalpa pambokaning warana talen saking liap-layaping aloya pindha pecan mring sumpena sumusuping rasa jati wah ning madyaning wana marta iki lho kok palah ana menungsa gedhe dhuwur aku weruh bocah iki kok kaya ngila ning pangilon sapa jenengmu? Wah, ana wujudan katon catora. Kowe mesti bangsaning kerajiman. Loh, kowe kok ngerti marang lakoning kerajiman menungso? Aku jenengmu sapa papan dono mung mendi menungso? Aku bocah sing mertapan bukira tabu Bratasena mapan Pranyata kowe sapa aku Jim Werkudara ya Jim Dendun Pecana karepmu apa nemoni arep Bratasena ngene Bratasena ayo kowe bali wae aja mbupaki Wanamarta kene gumlaring tata lair iki alas ning iki sejatine negaraning kerajiman kang sinebut negara Ngamarta ya negara Ngendraprasta. Kowe mbabati kayu gedhe watu padha diglundung-glundungke, kowe padha wae nyiksa marang uripe para kerajiman. Lah kamangka uripe menungsa karo kerajiman ki saling berdampingan. Wah, sing kudune minggat saka papan kene kowe. Calaran apa alas iki tak bupak kanggo muktiku sakadang para Pandhawa edan kowe Kurada muntap lerate nentap kumeja tadoning latine traka cakang ndarandir itape mangala cakra soring jangga malantu-lantu soring jangga malantu-lantu alise kathuk moro metu dahanane